Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain. Amin. Amin. Faslun surutu ijza'il hajari samaniyatun. Faslun ay hada faslun. Hada utawi iki faslun ikono fasl suwiji. Surutu ijza'il hajari utawi pira-pira syarat nyukupine watu. Jadi iki bab nerangaken istinja. Istinja niku maknane izalatul khariji an najisi al mulawisi minal farji anil farji bima'in aw hajari. Jadi maknane istinja kuwi ngilangi perkara sing motori teko farji nganggo banyu, ana kalane nganggo banyu, ana kalane nganggo watu. Nek cara simpele istinja iki maknane cewek. Nah, istinja maknanya apa? Cewek. Cuma nek cara cewek nganggo watu itu dimaknani atau dibahasakan dengan peper. Nah, nek wong biyen ngarani cewek kok nganggo watu, ora nganggo banyu itu diarani peper. Ya nek cara ngendikane Mbah Mun riyen gara-garae krungu wong londo ngomong peper. Peper krungune peper. Wahire nek ana wong cewek ora nganggo banyu, contohnya kok nganggo watu dalam hal ini ya, atau yang sejenisnya seperti kertas tisu, itu di bahasa Jawa ke peper. Ya tak peper niku teko peper. Syurutu ijza'il hajari utawi pira-pira syarat nyukupine watu. Karena memang orang istinja niku alat istinja ada dua. Satu menggunakan air, dua menggunakan batu. Dan penggunaan batu sebagai alat sesuci ini atau alat istinja ini dia sifatnya terbatas. Artinya dia bisa digunakan tapi harus memenuhi beberapa syarat. Sama niatun iku ono 8, syaratnya ada 8. Kalau 8 syarat ini terpenuhi berarti istinja menggunakan batu hukumnya boleh. Kalau ke-8 syarat ini tidak terpenuhi, maka istinjanya harus menggunakan air. Jadi kalau terpenuhi ya boleh menggunakan batu, tapi kalau tidak terpenuhi tidak boleh. Harus menggunakan apa? Air. Ayakuna rupane yen to ana apa istinja iku bisalah sate ajarin kelawan telu pira-pira watu. Jadi sebelum kita membahas mengenai minimal 3 batu atau 3 usapan, perlu diketahui bahwa yang bisa digunakan untuk istinja itu tidak harus batu, tapi benda-benda yang mempunyai karakteristik seperti batu juga bisa digunakan. Makanya di sini qala An-Nawawi ayat ya juzu al istinja'u bil hajar wa ma yaqumu maqamal. Boleh istinja menggunakan batu atau sesuatu yang sama karakteristiknya menggunakan dengan batu. Karakteristiknya sama dengan batu. Sesuatu yang bisa menempati tempatnya batu itu kan karena punya karakteristik yang sama. Apa aja? Mriki wa kullu jamidin.
Jadi karakter batu itu satu, dia padat, ya, dia padat, artinya tidak cair. Tohirin, suci. Tohirin suci. Padat jamin niku ora yo kudune kesep ngoten lho. Tidak licin. Makanya kalau ditanya apakah tisu itu sudah memenuhi karakteristik dari batu, kita lihat tisu itu dia padat, dia keset. Makanya nek ono wong cewek kok menggunakan plastik kan licin ya, itu tidak mencukupi. Terus tohir harus suci, ya karakter yang kedua harus suci, tidak boleh ada orang istinja tapi menggunakan barang yang najis. Kalau istinja tapi istinjae nganggo kotoran sing wis garing wis pembatu bisa. Ya. Kotoran yang sudah kering nggak boleh ya, harus suci. Mosok arep nyucike barang najis kok nganggo perkara sing najis. Koliin itu sesuatu yang bisa bedol, cara istilah. Yo sesuatu yang kira-kira itu bisa memindah najis tadi. Bisa bedol ya. Waktu itu kan cara diusapakan kan najisnya iso ilang. Ghairi mutaromin yang tidak dimuliakan. Tamriki koliin cara redaksine Imam Nawawi muzinin lil ain, bisa menghilangkan benda najisnya. Terus walaisa lahu kurma atau ghairi muhtaromin, alat yang digunakan untuk istinja itu tidak termasuk sesuatu yang dimuliakan. Ya, dimuliakan contohnya apa? Tulang boleh nggak? Nggak boleh, karena tulang itu makanannya jin. Tisu boleh, tapi kalau misal kertas sing ono tulisannya Arab bisa, kitab gak oleh, karena ini dimuliakan. Ya. Terus sampean, iki ono LKS sih, LKS ono ilmu nih misalnya, kertas yang ada ilmunya, ini kan dimuliakan karena ada ilmunya. Kitab ora oleh ya, karena ini dimuliakan. Berarti nek tisu niku wis pas ya, tisu niku yo padet, artinya tidak cair, suci, dia bisa menghilangkan ainun najasa, dan dia juga tidak dimuliakan tisu. Jadi kertasnya kok kertas sing ono muatan ilmune yo gak oleh yo kitab gak boleh. Oke. Ayakuna rumane yen to ono apa istinja iku bisalah sati ajarin kelawan telu piro-piro watu. Ternyata yang menjadi koyet, yang menjadi keharusan itu bukan batu yang jumlahnya 3. Sing wajib ping 3 niku dudu watune sing jumlahe 3, tapi sing wajib ping 3 niku musape kudu ping 3. Musape harus 3 kali, meskipun menggunakan satu batu. Misal ono watu mempunyai 3 sisi, terus diusap 1, ganti sisi yang lain 2, 3, itu sudah cukup. Karena keharusannya itu tidak harus 3 batu, tapi 3 usapan. Makanya sampean kok istinja nganggo tisu, sampean usap sekali, wis resik, nggak boleh. Harus 3 kali usapan. Ya, misal sampean ning mall kadang kan nggon pipise ora ono banyune, onone tisu misal. Kalau ning hotel, waduh, ya ora ono banyune, onone tisu tok iki piye. Nah, carane ngono wae ya, diusap nganggo tisu 3 kali usapan, harus 3 kali. Meskipun 2 kali ketoke 2 kali bersih, enggak, harus apa? 3 kali. Yang menjadi keharusan itu bukan 3 batunya, tapi 3 kali usapannya. Tidak boleh kurang loh ya, tidak boleh kurang dari 3 kali usapan.
Wa ayyun kiya lan yento, ini syarat yang kedua, lan yento bersihake opo hajar al mahala ing panggonan. Panggonan ini maksudnya panggonan metune najis. Ya, mahal di sini tempat keluarnya najis. Misal kalau BAB berarti tempat keluarnya najis itu sofa. Sofa itu lempitan-lempitan dubur. Nah, sofa itu bagian dubur, bagian anus. Sing nalikane wong ngadeg kuwi terus nutup. Nah, sampai nek ngadeg kan nutup niku anus dubur. Nah, lempitan-lempitan sing nutup nalikane dalam posisi berdiri itu namanya sofa. Dan itu harus disucikan nalikane buang air besar. Lah nek wong lanang adus junub kudu ana posisi jongkok terus nggon bagian anuse digebyur. Ya, karena apa? Nek aduse iku ngadeg, itu mesti ada bagian dohir, bagian luar badan yang di area dubur atau anus yang tidak terkena air. Makanya kudu ada posisi nopo jongkok. Jadi nek sampean kok junub adus gede, yo ono karo koyo cewek ngising lho. Ya dibasuh. Nah, niku nek buang air besar, nek buang air kecil, niku berarti nek munggui wong lanang berarti hasyafa. Hasyafa itu rok sudakar. Ya, bagian sing disunat terus ketok nih dulu. Nah, itu hasyafa. Nek bagian wong wedok doiru farjil mar'ah. Farjile wong wedok, yo farjile wong wedok sing bagian luar. Sing endi yo sing nalikane wong kuwi dodo. Makane wong wedok nek adus junub utawa adus suci teko het nifas yo kudune ana posisi jongkok bersihi bagian depan dan bagian belakang. Nah, cara bagian doer-doer niku lho, sing nalikane ketok, nalikane jongkok kok. Nek ngadeg enggak, ya, enggak akan kelihatan bagian dohernya. Nah, bagian ini, bagian yang tempat keluarnya najis itu harus dibersihkan. Wa alla yajifa, waktu kuwi kudu iso bersihake tempat keluarnya najis. Ini syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, wa alla yajifa lan yen to ora dadi garing apa an najasu najis. Yo. Sekira garinge kuwi dadekake watu kuwi ora iso ngilangi najis sing ning kono kuwi. Yo. Nek misal garing tapi rada garing, watu isih iso utawa tisu isih iso mindah, iso ngilangi. Kuwi berarti oleh. Tapi nek wis garing dipindah karo watu kok angel utawa dipindah nganggo tisu wis ora kena. Berarti kudu nganggo napa? Banyu. Pokoke dieling-eling yo, nek ana syarat siji wae sing ora terpenuhi berarti tidak boleh istinja menggunakan batu atau benda lain yang memiliki karakteristik yang sama dengan batu. Harus menggunakan apa? Air. Wa Allah yang takilalan yen to ora pindah ku najis. Kudune najis kuwi ora oleh pindah. Tidak boleh pindah dari sofhata atau hasyafa atau dohiril farji. Nek mungkin wong wedok ora oleh pindah. Jadi koyok misal kok ono wong BAB rada mencret, wis pindah teko sofhata, sok teko lempitan-lempitan itu berarti ora oleh nganggo watu atau tisu. Kudu nganggo napa? Banyu. Wala yang ro'alan ora anyar teko alaihi ing ngatasé najis sing metu wau apa akhoru najis kang liya. Yo nek pipis yo najise yo uyo kuwi, nek buang air besar yo sing metu kuwi, ora mergo najis liya. Nek kecampuran karo najis liya berarti wajib menggunakan air.
Wala yujawiza lan yen ora nglewati apa najis sofhatahu ing lempit-lempitan dubure wong wa hasyafatahu lan hasyafai wong. Sofhatahu lempitan-lempitan yang ada di dubur ya nalikane wong kuwi ngadeg kok ketutup itu jenenge sofha. Nek hasyafa itu rok sudakar. Ucuke zakar itu jenenge hasyafa. Lah iki ora oleh lewat teko kono. Yo. Jadi kok misal kok nyiprat ya kan utawa muyoe ngadeg ditatake tembok nyiprat keluar sampai area ini ya keluar melebihi hasyafa berarti kudu aja menggunakan apa? Air. Wa la yusiba lan yen to ora mekenani hu ing najis apa maun banyu. Aduh nek wis kadung kena banyu ya kudu gunakaken banyu. Watu wis ora kena utawa tisu juga sudah tidak boleh. Wa antakuna lan yen to ana apa al ajaru apa pira-pira watu to hirotan iku suci. Syaratnya watune kudu suci. Ya. Jadi mau syaratnya no piro mau 8 ya. Sampai kok misal berada di satu tempat kok memenuhi 8 syarat ini berarti kalian menggunakan alat sesuci bukan air, misal batu atau tisu itu boleh. Berarti nek cilik-cilik misal ya cilik-cilik kadang zaman cilik kan muyonya gerang-gerang. Baru kuwi kadang di anu ke tembok. Ya, di koset-koset ke tembok misal. Iku nek memenuhi 8 syarat ini sah, istinjaknya sah. Tapi karena temboknya wong liya dosa. Ya nek ditakoki cukup tahu ora istinjak dengan cara di oset-oset ke tembok. Ya cukup nek memenuhi 8 syarat ini. Tapi nek temboke wong berarti hukumnya dosa ya. Dosa makanya di sini wa antakuna al ajar tohirotan. Kok syaratnya kudu akune suci. Tembok, misal tembok tembok kan memenuhi syarat-syarat ini. Itu bisa suci, bisa cukup istinjanya. Tapi nek temboke wong liya gak oleh ya. Temboke wong liya ya dosa ya. Wis tahu praktek burung ya. Nah, tahu kali ya. Jadi nek misal wis tahu praktek yo alhamdulillah ya kalian mengamalkan ilmu yang kalian dapat. Tapi kadang nek orang ngaji niku orang ngerti. Najise wis kelewat batas, tapi tetap nganggo tisu. Utawa misal orang ngerti nek usapane niku minimal nopo 3. Ketoke kadang wong niku nek ning mungkin nek misal di mall itu mungkin ada juga itu yang ketoke ditisuni 1-2 kali cukup. Padahal minimal harus 3. Lah sakniki nek misal kalian berada di kondisi yang tidak ideal. Arep cewek ora ana banyu. Orangnya mung tisu, tapi tidak memenuhi syarat ini. Tidak memenuhi syarat ini. Padahal kalau tidak memenuhi syarat dan harus menggunakan apa? Batu atau banyu kok batu. Harus menggunakan air, banyu. Nek dalam kondisi seperti ini ya udah ditisuni dhisik. Tapi tetap penggunaan tisu yang kalian gunakan karena tidak memenuhi syarat berarti kan belum dianggap cukup. Bar kuwi nek ketemu banyu dibasuh. Dibasuh misal aduh lah terus pakaianku piye iki mau. Yo nek antisipasi yo dilepas. Ya sing nempel kuwi mau. Soale kula niku nate ngalami ya di kondisi tidak ideal, ora ana banyu, ono tisu tapi tidak mencukupi syarat. Ya ada keadaan yang tidak memenuhi 8 syarat ini sehingga ya mau nggak mau nalikane ketemu banyu arep sholat
salib. Ya. Bojo-bojoku ya. Banyu cewek meneh terus salib. Karena memang istinja itu bisa menggunakan air, bisa menggunakan selain air. Nek pengen sempurna, ya nek pengen sempurna nganggo media yang bukan air dulu baru dilanjutkan air. Misal watu dhisik, bar watu terus nopo? Banyu. Aja diwali. Banyu dhisik lagi watu. Cuma hasilul hasil. Ya. Tapi nek misal banyu dhisik lagi tisu yang kedua ini bukan dalam rangka istinja. Tisu yang kedua ini dalam rangka mengeringkan, ben ora kelas. Tapi tidak atas nama istinja, ya. Oh, nek wis nganggo banyu yo tasilul hasil. Karena apa? Menggunakan istinja menggunakan air itu lebih utama dan lebih sempurna. Nek nganggo watu kadang rada aroma-aromane niku isih ono. Ya, rada ono bekas-bekasnya sini. Tapi nek nganggo banyu itu bisa lebih bersih. Tapi nek luwih utama tadi, nek pengen utama berarti dua alat sesuci ini, dua alat istinja ini digabung. Tapi nek pengen ngering ke salah siji, sing utama nganggo napa? Banyu. Ya, wallahu alam. Amal asli ya. Bismillahirrahmanirrahim.